Wong aku berterima kasih kepada yang Maha Kuasa. Yang Maha Kuasa ditentukan kepada saya. Saya ditentukan kepada kowe. Ini dengan sopan. Kalau itu lali. Sebenarnya aku senopati soalnya. Aku lah kakak. Aku coba gue. Wah. Dilo. Loh lah aku lah sebenarnya ambil dulu. Aku senopati. Aku tidak mati. Podo-podo. Terima kasih Pak Tur. Total terima kasih.
bupati aku mangarsa nalikane kawula munggah pendopo bombong sakjroning rasaku mergo wis gelem munggah pendopo ateges ngajeni lampahku monggo bupati pasti dewo Larangan 175 ajaran masa berapa tau bupati bisa handel hati gojek sawetawis apet karo Pak Mis ngene ya nek kita ulung kali pendopo sing tak arepake bisa manunggal agar kawula lan Gusti pindhane kawula karo pangarso pangarso to bupati tanpa kawula kaya dene punika sing ora ono sing gawe tanpa rakyat tanpa karuan gaweno aku lan kowe iki ora teko ning papan kita pun sewu gak diwakati akhirnya piro kalau semangat dengan mutus semangat lo pinggang udah belakang bocor orang bicara kapan nak meninggal putra putri kamu tuh kalian pun kapok sampo pinggang mereka semua misalnya awal minangkut betul kan kudu bisa ngrampungi gawe lamun kumalarno gumunung ana kadi ana sapa kuwi aku kepengin atur narikan penunggah ana pun kok kadang kok waktu tapi kan kemawat jalan kula pindah tapi aku pengalaman sampun bisa kaya nalikane kowe munggah pendopo wis bisa wacana lapor balangnya nangit ana sulane paman sampun jalan palane sekarang pun rantos nah contoh pengalaman sambil kowe dhisik watai jalan wicara mergo aku ngerti wajahmu surga seno pati orang lamaran ojo nanti kowe engko jenekara kawilanan sampun kula dewi sagara iki sagara sapa utusan planet pusat orang utusan soingkar ilpan itu bangke bapak diri satu untuk temen satu tahun mbok landang beton ning pendopo tak mati sarane bondo oh iki bondo dunya atau metro kemana Surabaya iki ora sabar jure nanging piyambakipun boten ora gelem mergo dhewe pusat dikawé sedulure nek koyo mataku dalam wicara ora diloke blas Antonio Koke perang keke lamongan bojonegoro blas yosor mutak keke sakora lantos kawe kota pentes dikowe kabur antungmu dengar nganak blas yosor mutak keke lotak iro sakuro sebut dengan orang ini pun nonton apa dipak
ini dilangkai dipateni dilangkai aku lagi mau ledo cetokan yo ora guna aku wis suwi ngene yo aku namu dipateni urip lah yang dipateni mati ora ono ketuka lagi iku nah ini sebenarnya Pak Komesti mergopo nalikane kowe kalakan sadoro nggih kowe kalakan waji kita wanikan kowe harus dikuat apa ayo iki manggile soro suko kaya batu dengan senopati dengan dia soro suko itu dia ada ini kan Pulau sisa benar. Oh, apa yang? Yang puas mana? Yang kita luar. Oh, yang aku menang kok luar. Jadi kita coba. Janji anak elas para nganggo aku
sambil tanggung jawab satu maklum wong bae karena karena ini goncang sangat kalau lek ini bisa Itu biar saya tak lamun seto melamar kuka sekaro tumpah sawise medhun paling kasilan pun kepala mokan tak jakai tak bukai perang karpes ini ada aktor perang itu jumlah apa tetap mengelakkan akal kalah pamikir jalan pampat dengan batin dalam perang kuat oleh kain bukan betul-betul sama mangga seperti yang disorot kadang itu sampun visual dan pun si kupol itu lalu sabut itu tidak akan seperti mana sama kamu hasilnya kau sambung dapat berhasil kali itu cipuran pengantin kedua dibuat alat yang benar nyaman berat sakit sampai ke depan dan berarti tutup istimewa yang menunjukkan jangan Alwe tidak moyo Anretno Kumolo itu sempat manis boleh pertukan undang temune mantan jepok sana sampai diri